Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duh, lo kok kamera ngarepe nggih? Yuh. Sam gimbul songo-songo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yuh, kleru ngarep. Kleru kamera ngarep. Adi Banyu Langit Jaya Blitar ngono kuwi mbuh ngono kuwi apa ngono kuwi lho Sam Gimbul 99 kok sik pancet ae to Kang 99 ora kok tambahi ben 100 lah iya to lagi bebetan sarung pantesan kuat sampai iso posone yo kuat Kang aku kuat pol aku iki. Dan opo koyo sampeyan po piye to Kang? Aku poso mesti sesasi utuh. Utuh sesasi. Poso. Sugeng siang. Sayonara. Nggih. Sayonara niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kleru ki nggih Kang. Tar tak gawe kamera mburi. Ki mau tibake kamera ngarep. Sam Gimbul 99. Mantap tenan pokoke. Terus dapur Sanur. Tak tok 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 ngono to tok tok assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh sayonara salam santun ge buat kang mas darto puasane lancar nopo pun bu kon iki alhamdulillah anu Kang sayonara niki wau kula lali gak sahur dadi yo gak poso Sam Gimbul lebaran arep diulang jarene ketua MK koma polae akeh sing curang sing poso aku Kang ngarep kae dek ngarep kae wis poso terus iki urung wis arep tak tutup posone duduk dapur mentari duh cepet-cepet toh alon-alon mentari moe hai poso dia mentari moe hai wih guyu sayonara guyu dapur Sanur kirain pertempu dapur Sanur kirain pertempuran Nur Ae mbuh tempur ngono ya Kang ya wis intine tempur ngono wis wangi lah maca nggih terus sayonara guyu a jumlahe 3 idune metu ngono kae terus karo dadah dadang nggih niku terus mentari moe hai dapur Sanur nggih niku sayonara entri mi selamat sore entri mi opo mi mi terus dapur Sanur ya yang di video siapa
pertempuran cantik yang di foto-foto. Terus mbuh kuwi maksude piye, aku gak dong. Pripun niku dapur sanur neh. Kakak kartu keluarga Mentari salam kenal. Terus neh Adi Banyu Langit Lancar Jaya Blitar nggih. Ngene gambare ngene. Terus gambar Indonesia ngene engko. Terus Mentari Moe niku salam kenal juga dapur Sanur. Gambare guyu. Iku tapi guru siji. Sayonara Kage Adi Banyu Langit dada. Jumlahe loro, nggih, jumlahe loro. Terus dapur Sanur lama host bacanya. Nggih, jane kulo coba pet nih jane. Tapi nggih. Piye niki? Sik. Terus sayonara bunda dapur Sanur. Terus di dada nggih niku di dada bunda Sanur dapur Sanur di dada niku dada ngeten nggih. Terus neh dapur Sanur kakak ini kulo dereng dong. Kakak niku nang ngerti kulo kartu keluarga. Terus dayo nara nggih. Terus malih Adi Banyu Langit dalam kurung Lancar Jaya Blitar terus dalam kurung neh. Ngene terus karo Indonesia. Gambar Indonesia merah putih ngono kae. Terus neh sayonara bunda dapur Sanur salam santun nggih. Gak gawe dada niku. Nggih. Aneng anu wong anyar iki. Urung duwe kunci. Kung Irsan ikut dada. Jumlahe loro. Jumlahe loro. Sayonara Kage Adi Banyu Langit selamat sore dada. Nggih, niku dada tidak dada. Siji loro. Niku dada jumlahe loro. Nggih, dada jumlahe loro. Terus sayonara kung iya sik. Alon-alon. Sayonara kung Irsan will call me dada. Will call me. Dada niku nggih niku. Niku dada jumlahe loro. Dada. Nggih. Terus Adi Banyu Langit dalam kurung ya. Di dalam kurung no. Lancar Jaya Blitar di kurung dalam kurung. Ya nggih niku. Salam dan doa terbaik buat semua sahabat. Terus gambare disembah niku. Asli niku, tapi guru siji. Sayonara guyu siji loro telu papat jumlahe papat guyu untune gak ketok tapi idune metu terus gambar kaya demit wih. Terus gambar boyo terus gambar mbuh apa wi anyar wih. Gambar anyar iki.
jumlahnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pitu jumlahnya pitu Nur AE vlog sub lah kuwi wis bang sayo titik bang Aldi titik neh mase sam gimbul bunda dapurmu dapur sabur siang semua nggih niku nggih terus neh Nur AE vlog sub kung Irsan dada nggih niku niku dada jumlahi luru nggih Umar Qasim ke Umar Qasim ke Bumen nggih niku dada nggur siji lho dada tapi jumlahe akeh 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 gambari 10 dada nggih gambari 10 dada ditambahin neh ngringis karo ngelilik ini untune ketok ngisor dhuwur jumlahe 3 jumlahe terus karo dada-dadane jumlahe 2 dada ditambahin neh apian iki wong apian iki neh teko neh kung irsan namaku kung panggil aku kang terus titik kami kang kung terus gambar wong ini jumlahnya nggur siji iya gambar ini terus Nur A E Subang Umar siang saya awan iki sik siang sayonara Umar Qasim selamat sore didada-dada didada-dada ngomong ini jumlahnya luru Umar Qasim ke Bumen neh wi sore ngono terus dada-dada sore no, ini akeh dadi sore no, dada-dada Nur AE sub bang ba dudu bang wi BN Y sayonara dada-dada jumlahe loro terus Nur AE vlog sub bang M KSD E guyu jumlahe loro idune metu tapi untune gak ketok terus duh bang Umar Qasim Kebumen sayonara sembah ini jumlahe siji bang panggih Assalamualaikum nggih waalaikumsalam nggih waalaikumsalam terus neh sayonara Bunda Nur salam santun moga sehat selalu terus disembah terus disembah siji loro terus jumlahe 3 waalaikumsalam bang panggih obate sabare diminum dulu hahaha jumlahe 1, 2, 3 maaf guyu karo maaf idune metu 0, 4 jumlahe nggih niku tuh blank HP-ku blank HP-ku blank tenan iki sumpah blank HP-ku gek yo blank HP-ku blank kondi nek mocong kae. Blank, HP-ku blank. Blank. Tekondi nggae. Bang, duduk. Bang panggih kuwi nggae kacamata. Ngene ngono. Nggae kacamata ngene. Rupane ireng. Jumlahe 3. 3 ya, 3. Heeh. Ya jumlahe 3 iki. Akeh.
Terus Umar Qasim itu gambar mbah apa kuwi tulisan apa-apa kuwi. Jiro lupat mau nempi itu jumlahnya itu ha akeh akeh terus Panila Channel sarungmu kok ora ketinggalan tokang Darti lewangnya wayu tenang wayu wayu Mbak Panila ya Mbak Panila, Mbak Panila teko, terus sayonara, terus gambarin guyu, hahaha, terus hidungnya metu loro, terus karo wong dadadadang ini, ini betul, dadadadang ini, ya jumlahnya loro, kabeh papat, sing guyu loro, sing dadadada loro, terus Aksan, kula nuwun. Wah, iki wis. Iki wong welek-welek tok sing teko. Welek-welek tok. Welek-welek tok wong sing teko iki, mbok sing ganteng-ganteng lho rada teko iki. Sayonara Panila. Panila Channel monggo merapat. Iya. Aku nek petuk Mbak Panila jan. Terus gambari dada-dada Mbak Panila di dada-dada ini Nur A.E. Plok itu Bang Aksan itu dada di guyu itu ini metu jumlahnya siji loro telu papat jumlahnya papat jumlahnya papat terus Bang Panggih itu gak kocok moto jumlahnya telu terus Panila Channel kumbahan sarung mukang Darti ya Allah Mbak Panila teko tak jongkasan aku weneng aku nih Mbak Panila teko sayonara gue rasa dada Mbak Panila sayonara Aksan channel ya aku ya dadadadanan kang kuwi ya dadadadanan peng wakeh kita rapopo ya Aksan channel wi dadadadan peng akeh rapopo terus Aksan channel lah ki wong elek-elek teko nek guyu jumlahe ngur telu wis elek idune metu nek guyu vlog Mama Val Len gambare kunci wisan aku kok gak melok aku melok blang yo mbuh piye maksude blang kuwi melok aksan kuwi apa piye aku dhewe seraruh yo, terus gambari miring-miring ini. Ngene, guyu. Ngene. Jumlahe 1 2 3. Guyu miring-miring jumlahe 3. Anu ya vlog mama iki. Yo, vlog mama. Terus sik. Nur AE vlog sama mama. Vlog mama Valen. Guyu. Sayonara vlog mama Valen di dada-dada. Terus Aksan mama Valen nyapo itu dada mama Valen barang Aksan dulu nyapo itu dada vlog mama Valen Nur AE guyu ini ya nih nutup ini nih sekarang guyu miring ini Kang Utai wih Kang Utai wih guyu untuk ini lah kita sing dua tapi merem ini jumlahnya siji loro telu papat limo kuwi kaya SpongeBob ngono kalau limo jumlahnya terus Bang Panggih kuwi sik gawe kacamata ae jumlahnya telu kuwi Panila Channel lah iki lho ya Allah Mbak Panila Channel iki jan
Ngoyu iso ora apa-apa. Idune sampean gak metu. Idune sampean gak metu, Mbak. Untune yo gak metu, yo gak meringis ya. Heeh, ya sawan aku. Kang utai iki, iki guyu ini. Ya. Untune merem. Merem karo untune ketok. Terus kang utai guyune. Guyune karo meringisnya. Undine merem. Mana ditinggal melayu kancane iya ini. Terus Panila Channel diamput, ya Allah. Dan aku dan diamput ampun itu, iya iya Mbak, aku sayang sampean. Iya. Ya, sawan aku nih Mbak Panili. Vlog Mama Valen semuanya dada. Nur AE vlog Kang Utai guyu miring. Haha. Sayonara, wi gambar nangis. Gambar nangis wi. Gambar nangis saya untune ketok sing dhuwur. Terus karo gambar boyo. Terus karo gambar boyo wi. Terus gambar an guyu idune metu jumlahe telu. Jumlahe telu miring nah. Idune metu. Terus kari dhewe gambar ngene. Gambar ngene kan. Gambar ngene, gambar lop-lop. Terus wak jo. Kuwi gambare wis kunci iki. Kuwi guyu. Siji lur. Untune tapi gak ketok. Untune gak ketok ambe ngiringa. Haha. Idune metu. Heh. Piye to wong-wong idune padha ditokno kabeh. Terus Nur Ayu Kak Van sa lalu dak paling nungi. Mbah apa kuwi basa ndi kuwi. Yo kok akeh mentu pisan nggih. Terus sayonara, Wak Joko, Joko apa Jako, dada. Terus Bang Panggih, kayak kocomotone wong kuwi seng kocomotone akeh gitu ini. Panila Channel, iya Allah. Mbak Panila. Ada Channel. Aksan Channel, wong elek nih teko. Enak wong ayu polamu iso kaya ngono kuwi. Lah timbangan ingeti kowe lho Kang. Duh. Ingeti kowe iki tak elek ngene nek no. Aku nek mbok ingeti. Aku jan megah. Wong elek-elek teko ngono megah. Wak Jo sayonara disembah salam kenal. Vlog mama Palen iki guyu. Guyu. Guyu lho karo gedeng ngene. Karo merem. Jumlahe telu. Jumlahnya telu. Aksan, gue loh, wong gue selek, guyu nih miring. Itu nih metu. Gue selek, itu nih metu. Iyo. Panila Channel ya Allah. Lo Panila Channel. Nek guyu api irek, itu nih gak metu. Wong ayu ngono kuwi ora koyo Aksan kuwi salah idune metu. Delok nek Mbak Panila nek guyu. Ora metu idune. Ora metu. Terus Mbak Penawa guyune ora metu idune. Ora koyo Aksan kuwi Nur ae bareng opo. Bang Panggih, lha kuwi nggo kacamata neh. Nggo kacamata neh. Nur ae vlog lambe ono lali su reni pisan yang Dani Sulu, ya Allah Mbak Dani Sulu barang teko cah yuk. Wong ayu ayu tok to isi teko Aksan Channel ngali yo ngali Dani Sulung beh jan iki koyok bengok-bengok ki Darto gugai wong tur. Ya Allah, sepurane Mbak. Nah, aku ki nek wong ayu-ayu sing teko ngene iki jan wis. Nur alambene aja lali disureni pisan. Samane ngaliyo kono lho, sik. Ngaliyo. Mama Palen ya goyu. Mama Palen ya goyu. Guyu miring-miring ini tapi.
guyu miring jiro lu papat jumlah Panila Channel. Ya Allah, Mbak Panila Channel nah. Guyune kaya ngono kuwi lho. Hah. Lah Aksan iki tekan nek. Wis nyeluki Bang Pangki golek kacamata ngono. Golek kacamata. Bang Pangki jane didadah-dadah. Lho Aksan didadah-dadah. Hah. Loro gondrong alah iki neh. Loro gondrong ngincengi wong ayu Mbak Panila. Aja gelem diincengi wong ngono-ngono kuwi. Wong elek-elek kuwi. Wong elek-elek aja gelem diincengi-incengi. Bang Pangi nggo kacamata neh loro. Heeh. Nggo kacamata neh loro. Sanora sano sayonara monggo Kak Dani selihat Om Darto dada-dada. Iya no. Aku ini eneng Mbak Dani karo Mbak Panila. Aksan Channel Gus ngeluk Gus sapa kuwi? Gus iki mbok celuk sapa? Aja nyeluk Mbak Panila kuwi iki. Blok Mama Valen batuke disureni. Iya, aku lho nek wong ayu ngeten iki. Mbak Panila anu Mbak Mama, engko sampean anu ya, apa ngene? Jaluk nomor anu ngono ku lho sing diklek dinggih ndelok-ndelok ngono. Apa nah nek ditelepon iso nek ndelok-ndelok ngono kae. Heeh. Dani Sulung iya Dani Sulung ya Allah Mbak Di Ayang ya Allah. Aku diceluk Ayang. Aku diceluk Ayang. Diceluk Ayang aku. Terus karo digambar loplop. Digambar loplop. Loro jumlahe. Nur AE vlog nyapa to sampean rene. Lho kok yo dadak. Loro gondrong om ngono jarine. Terus Dani Sulung Beb Nur ora sah kok celuki wi. Aksan. Lah bocah elek ora sah kok celuki. Vanilla Chan. Ya Allah, Mbak Vanilla tekone. Sik tak uripne lampuku. Yo, malah kita ngebantang aku. Ya. Aduh, cek. Ya Allah, Mbak Dani Sulung lah. Mbak Vanilla, guyu ya Allah, guyune wong ayu iki nek guyu ngono kuwi. Ora kaya Aksan nek guyu delon. Aksan Channel wo ditonono wi. Lah, elek ngaliyo. Kene iki grupe wong ayu-ayu karo wong ganteng-ganteng. Mama Valen iki ngguyu. Nah, aku nek nang ayu-ayu ngene ngguyu ngguyu ngene. Untune gak ketok. Dani Sulung Mama Valen. Aksan Dani rasa nyeluki. Ora sah diceluk. Aku gak isi nyeluk Bang Pangge Dani Suluh iki yo melok-melok nyeluk Dani ojo terus vlog Mama Valen Dani dada-dada nggih ra popo nek wedok apa wong ayu padha ayu ora popo nggih didada-dada ngene heeh Mbak Dani sampean didada-dada Mama Valen terus Vanilla Channel ora alah kok Aksan. Ora sah diceluk kuwi. Wis ora sah diceluk. Heeh. Sayonara guyu. Iki yo elek jane tapi yo wis piye yo. Guyu tapi yo ngono-ngono untune. Guyu sidune metu untune ketok. Terus ngiring ngono kalo. Hah. Terlewatkan Dani Sulung. Ya Allah tekone. Tekone Dani Sulung tekone. Dani suruh tekon nek Aksan mlebu gone Darto gak struk dirimu kuwi kon ngalih Aksan kon ngalih engko tak kayak ane rokok sautil ngono wis ngalih engko pisan
tenan wis mbak, wis ora orane diganggu. Bang pange dodol kocok-kocok motonan nek. Ini ngene lho. Ngene. Heeh. Kocok moto iki jumlahe loro yo. Bang pange kuwi kocok motone ireng. Mbok dikumbah-kumbah kono. Ben dadi putih. Panila Channel, blog Mama Palen. Mama sampean diceluk Mbak Panila. Terus Ismantor Real apa wih? Real Fish Hing. Ismanto Real Fish Hing. Aku datang. Ki ganteng apa ora wong iki ketok iki? Aku datang ya ora apa-apa nek ganteng, nek orang ganteng aku wis. Dani Sulung. Sayu Nara dadadada. Kuwi wong elek rasah dadadada. Wong elek Mbak Danis. Kok Panila Channel Bang Pagi dah lah dadak diceluk wong kuwi. Vlog Mama Valen host aku dadada ya Allah. Ya ana wong aneh ayu ki nek guyu Mas yo miring-miring ngene, miring. Terus karo guyu ditutupi tetep ayu. Panila Channel kakak is ngono. Apa kuwi kakak is? Yah. Mbak Danis iki, Mbak Panila iki, Mbak Panila. Terus Danis Sulung iya. Mas is iya, iki nyeluk aku. Nyeluk aku. Aku kaya disayang. Sayonara Iswanto fishing ngono jare. Heeh. Saya semanto real fishing dek, bu nyeluk dek dek sopo. Aksan channel ingon-ingonmu kaya ngono kuwi fan goyu yo wong selek wong nek elek delok ning guyu kaya ngono wis miring ini guyune idune metu pisan terus karo merem ngene untune ketok sing dhuwur tok terus karo dadadada kok wong delep no. Ngene ngene cetok kaya ngono kar dadadada wong ayu. Ismanto Real Fishing Bang Panggih. Iya wis Mas, sama celuki Bang Panggih. Ngene Mbak Panila karo anu ki aja diceluk. Panila Aksan go. Ya terang ngono kuwi, Mbak. Aksan ngene ngono kuwi. Wis merem, untune ketok. Wis merem ini untune ketok. Ya ngono kuwi nek guyu. Jan bek. Uang kok enek ngono kene iki koyo ngono kuwi. Vlog Mama Valen ya dadadadang. Terus sayonara iki 100 burung. 100 kono pirang-pirang dino 100 no. Guyu, kuwi rupane kuning lho guyu. Guyu rupane kuning, loro jumlahe. Terus karo-karo cilik-cilik no mbuh. Kuwi karo wong lili-lili ngono mbuh apa jenenge. Terus Ismanto Real Fishing Kang Utai. Ismanto Real Fishing Panila Kak lah ngono kula nyeluki ngono kula Ismanto Real Fishing Sayonara nggih nek iku sampean celuk ora apa-apa sayonara iku sampean celuk ora apa-apa nek Mbak Panila aja to Aksan channel kuwi dipakani katul wis urip kuwi ya Allah pangane katul Aksan ya mulane rupane koyo ngono yo yo adus-adus ngono lho adus sore ratus Panila channel ya Allah kakak is ya Allah Panila teko Panila channel ya Allah guyune Mbak Dani Sulung teko newonge ya Allah Mbak Dani Sulung tekoneh ya Allah guyune. Ayo ngono kula nek wong ayu iki. Nek wong ayu iki guyune ngono kuwi. Deloken Aksan, wong ayu iki guyune ngono kuwi lho. Kok Ismanto Real Fishing San terus merem. San merem. Intine ketok ngene. Terus wong elek ya ngono kuwi guyune. Sayonara itu. Cuk. Lho, stikere. Boyo, ingon-ingonan boyo. Terus karo dada-dada ngene. Aja ngasik dada-dada Mbak Wingke. Mbak Dani Sulung wingke. Karo picing karo kok
karo Mbak Panila, karo Mama anu ngel. Aja kok dada-dada kuwi. Loro gondrong. Ah. Iki ngene. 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 Ngono, tutuk-tutuk ngene lho. Gambare loro. Nginceng wong ayu. Nginceng wong ayu. Ora digatekne ning Mbak Dani Sulung karo Panila Channel. Ora digatekne. Heeh. Burung. Burung natural. Halo. Oh niku wakeh. Halo. Heeh. Terus Ismanto fishing Mama Valen. Terus Ismanto real fishing Gus lagi. Gus sing ndi? Dani Sulung Bang Lorong nginceng. Aja nginceng kuwi, Mbak. Mbak Danis, aja nginceng kuwi. Wis to. Vanilla Channel manuk natural. Oh, rasanya lho kuwi. Loro gondrong BG is. Lho, nulis ora iso BG is kuwi apa kuwi? Aja nyeluki wong ayu-ayu. Ismanto real fishing natural burung. Burung natural nila. Nila. Aja diceluki. Aksan Channel iki lho kok nadus sik-sik ning kene ae. Kuwi ngetokne gambar stiker mripati sitok ning tengah-tengah. Terus kayak gambar asu. Jumlahnya telu. Terus karo guyu. Nangis. Dudu guyu nangis. Diomongi Aksan dak atus-atus kono. Wis sore iki. Kok Panila Channel neh teko neh wingi. Aksan Channel Kang Manuk. Heeh, nyeluki ngono kuwi ora apa-apa. Terus loro gondrong Danis. Piye iki? Pak Danis. Celuke terus aku iki terus piye kok ora sah digatekne nek diceluki ngono kuwi. Burung natural loro gondrong. Ora apa-apa sampe celuki. Loro gondrong Panila lho. Wis ora sah diceluki ngono kuwi sing ayu-ayu ki. Loro gondrong manuk. Ngono kuwi ora apa-apa. Burung natural Mas Hasan. Burung natural Sayonara. Sayonara Isra. Sayonara Iswanto Real Y dikasih jaket Pak Darto. Pak Darto. Lah aku dhewe ora tau duwe jaket kok. Nah, aku nek wong ayu-ayu tak jaketi. Lah nek wong ngono-ngono kuwi ora tak jaketi. Wong elek-elek ora tak jaketi. Nah, aku dhewe ora jaketan kok. Panila Channel naik ya Allah wong e teko neh ya Allah guyune delon san acan guyune wong ayu ngono lho delon to ora koyo guyumu wis burung natural kuwi anu motone siji ya motone siji nggur loro kuwi heeh terang ngono kuwi burung sayonara burung sayonara natural burung gambar manuk terus didada-dada ora apa-apa nek dada ngono kuwi terus burung natural ngene ngene kuwi ana tangane ora oke nek gene tangane karo mlilik no kuwi yo terus Aksan Channel lha iki lho wong dikon adus kok jan wangel men iki jan angel pol iki wong kuwi apa tok palet tok fan terus gambare yo wong nek elek gambare ya koyo ngono kuwi. Idune metu kabeh ngono kuwi. Dani Sulung San ya Allah Mbak Danis. Mbak Danis tekone. Sayonara gayu. Heeh wong elek guyune ngono kuwi. Idune metu. Idune metu ngono kuwi. Delon Mbak Dani karo Mbak Panila delon. Yo yo guyune. Masih ora adus, guyune tetep. Ismanto real. Lah lho, Ismanto real delon guyu. Wis karo merem. Pak. Guyune wis karo merem. Terus Panila Channel ora tak pelet. Ae wis kaya ngono lho Aksan ya Allah guyune. Guyune wong ayu ngono lho San Aksan.
Triana. Assalamualaikum Bang. Ya Allah. Waalaikumsalam. Oh, ngayu tok iki sik teko. Burung natural. Lho, iki pacarku ya teko nek iki. Iki pacarku teko. Wong nggon kuwi wong ayu-ayu ngene iki lho. Ora kaya nggonmu pisan, Aksan. Heeh. Apa to, San, San? Aksan lho, wong ayu-ayu teko. Terus Vanilla, ya wis kuwi nggih. Triana, ya wis nggih wong ayu ya teko nek. Burung natural Ismanto, ya ngono-ngono kuwi celuk nang. Gak apa-apa ngono kuwi. Aksan jaluk bacok wong kuwi. Lho ngono kuwi lho. Wong wis elek tukang arep bacokan. Guyune koyo ngono kuwi. Ya Allah, kok sik enek ngono lho. Aku yo ngono kuwi. Iki 2000 pira? 2024. Iki 2024 iki. Terus Triana ya, Mbak Triana nyeluk Mbak Mbak Fani. Ya. Mbak Fani. Burung natural Triana malam lho ngono ku lho. Iki sik awan kok iso malam lho. Ha, Dani sulung wonge tekone. Mbak Dani tekone. Duh, panila Mbak Tri, ya Allah. Ya Allah. Ismanto fishing san oleh mungguyu aja metu idune. Iya. Kuwi ngono wis ora tau adus. Guyu metu idune. Heeh. Untung sampean kuwi ora tau adus kok. Nang adus kono sik sore. Wis sak seneni mboke ku. Sayu narang guyu. Iki kok mulih ya angel iram iki. Adus-adus kono ndang sore lho. Guyu umrem ngene ngringi sisan. Guyu idune metu pisan. Kok panila channel ya Allah. Lho sayunara delok nek wong ayu san san nek wong ayu delok guyune ngono ku lho. Ngono kuwi guyune kaya Mbak Panila. Ya Mbak Panila lho. Triana aku nututi bang burung natural. Gak perlu ditututi, nututi aku wae. Kok terus gorgo yo. Delon san karo burung natural kuwi. Delon Tri Mbak Tri nek guyu wong ayu ngono kuwi. Burung natural Ismanto. Tri Kak Danis ya kegambari baru ini. Nek wong ayu-ayu iki terus ngono kuwi. Ismanto lho Ismanto lho alah iya sudah ngatus-atus kono. Wis sore iki, wis sore. Ndang atus kok Triana, iya Mbak Triana tekone Bang Ismat. Ora sah diceluk. Mbak Tri, kuwi ora sah diceluk Bang Ismanto kuwi, ben atus. Ben atus kono. Ben atus. Terus Dani sulung iki piye to ya Allah ayang. Ya Allah. Mbak Dani celuk aku ayang. Mbak Dani celuk ayang. San, acan kuwi krungu ora? Krungu ora kuwi krungu ora. Genah. Genah nyeluk aku ayang. Oh. Nah, yuk. Panila channel ya Allah san delok nek wong ayu iki guyune yo. Kaya ngono lho. Ora kaya guyumu. Ndatus kono, ndatus wis sore. Triana Bang As ora sah diceluk kuwi, Bang Angsat kuwi ora sah diceluk. Ora sah diceluk. Kok Nur AE vlog Bang Istanbul, Bang Istanbul opo Istanbul kuwi. Sayonar kon adus kok ya sik ning kene ae. Adus wis sore iki, wis sore. Kok terus Nur AE Kak Tri, ya kuwi wayu ya. Bojoku barang nang guyu ya gak ngono kuwi. Panila channel ayang watangku kaku ya Allah. Aku diceluk ayang san kowe krungu ora lho waconen yuh krungu ora tak wacani kowe nek gak krungu tak wacani ayang
Wetengku kaku ayang, ya Allah san. Astagfirullah. Dani sulung beb Nur iki. Ya Allah, Mbak Dani sisik neng kene, Mbak Panila cek neng kene, Mbak Tri cek neng kene. San, Kak Tri ora sah diceluk. Ora sah diceluk san kuwi kok aku wae sing nyeluk. Kok Mbak Tri gawe yo delon san, wong nek guyu ngono kuwi lho wong nek ayu, delon. Mbak Tri, Mbak Panila, Mbak Danis kuwi nek guyu ngono kuwi kok. Wong ayu kuwi nek guyu ngono kuwi kok. Panila channel goju itu rapopo itu nih masih omat tuh gak popo kok. Oh, Aksan Yunor tapun ko Darto kui guyu wes ndang atus atus kono lo wes sore ndang atus kok ndang atus Panila channel Mbak Nur. Ya Allah Mbak Panila seneng gini Dani sulung isik neng kene san yuk ndang alio ndang alio. Wong ayu ayu sik ning kene kabeh iki. Ismanto real aku iki wis luweh karo Kak Nur kok ndelok ae. Saiki senep wetengku. Nek senep wetenge Ismanto, nek senep wetenge digolekne balsem. Digolekne balsem. Diusar-usar wetenge ngene. Terus karo diambu-ambung ngene iki. Nang ngono kuwi terus ndak mantuk. Wes ndak mantuk kono jong iki. Wong ayu-ayu tok ya ngono kuwi oleh-olehe. Watangi loro ngono kuwi. Kok ndak mantuk adus-adus. Panila channel. Ya Allah, oh, Panila channel tekone. Sik tak pepetan, tak pepetan. Wong ayu-ayu sik padha teko. Sik nek ngene bae. Nur. Sik. Dani sulung. Isik teko neh ning kene wae. Dani sulung sik ning kene. Panila isik ning kene Panila. Mbak Tri ya Allah, Mbak Tri yo sik ning kene. Alhamdulillah. Adi nai Nanda ya assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki lanang apa wedok? Lanang apa wedok adidane iki? Eh, lanang apa wedok sampean? Wis adus apa urung kok moro rene? Hah? Iki ambune wangi-wangi lho sing ning kene. Aksan channel jabang bayi. Wis iki lho nek diomongi kondang. Adus-adus kono lho wis sore kok. Diomongi sore. Angel ora nek diomongi. Nah, adus-adus kono. Oh. Mbak Tri, ya Allah, Mbak Tri, nggih, ya Allah. Kulesan guyune, nek wong ayu iki guyune ngono kuwi. Mbak Panila, ya Allah, Mbak Panila cek ning kene ya an. Guyune telon san, delon to. Adinaya terus gambar apa kuwi? Tapi gambar apa kuwi? Gambar apa kuwi? Gambar tomat kuwi, kaya tomat kuwi. Gambar tomat kuwi. Arep anu kuwi. Arep nyambel tomat. Siji loro telu. Yo jumlahe akeh, jumlahe 6 kuwi. Jumlah 6 Dani sulung ayang ya Allah san Aksan kluru ngokno san Aksan Pak Dani kuwi nyeluk aku ayang. Mbak Dani kuwi nyeluk aku ayang. Burung natural kakak dek ora usah diceluk sing nyeluk cukup aku ae kakak Dani Panila ya Allah ayang ya Allah. Sik bodho nyeluki aku ayang ayang kula san, san kowe krungu ora san. Kok sayonara krungu ora iki. Ora usah nyeluki wong ayu-ayu ngono kuwi. Dani sulung nyeluk burung natu ora usah diceluk, Mbak. Kok ya bentang mulih kono adus-adus kono lho wong-wong kuwi.
Ya Allah ayang, ya Allah. Vanilla Channel Burung Natural OTW. Lah nyapo? Ya Allah, Mbak Danis. Iya ya, Mbak. Iya sayang. Vanilla Channel Burung Na Triana Adindaya Adinanda. Didadadada. Elek po ganteng. Kok didadadada kuwi aku cemburu nek ngono kuwi. Mbak Tri, kok Burung Natural Vanilla oke tak papak engko. Terus piye ngono kuwi? Terus piye ngono kuwi kok Adi Banyu Langit Lancar Jaya Blitar gambar jempol karo Indonesia Raya Ismantori lho. Nek diomongi kan orang gatek nih to. Wis sore. Ono ndang mandi-mandi. Mandi. Diomongi kan mandi kok. Ismantori fishing muga-muga ora batal iki kari sithik engko kaya ngene wetemu. Le. Diserseri balsem. Kayak gini ngerti kurangnya diserseri balsem. Tiba udeling ngono kayak karo diambu-ambu. No. Mulane nek nenggone wong ayu-ayu iki ora sah melok-melok to kok yo. Nek urung kuat iki ora sah ngono kuwi, ora sah melok-melok nenggone wong ayu. Vanilla Channel aku wedi di aku wedi papakan atur. Le, le. Iya iya engko tak papak, Mbak. Dani Sulu Mas Is, ya Allah. Lho, delokan burung natural, Mbak anu Danis kuwi guyune ngono kuwi, Mbak Panila bareng ngono kuwi. Soli Hatin. Assalamualaikum Kakak Nur Ae. Ya iki lho wong ayu. Sing plumpuk wong ayu-ayu tok. Ismatoril fishing Danis kuwi adikku, Hos. Lho. Yumpuh. Oh nyatane yo ora seneng karo sampean lho kok. Ndek ini lho WA aku, Mbak Danis iki. Jarene aku karo Ismanto iki jane gregeten aku. Oh, Kang Aldi Kreator lha iki lho. Iki yo dikongkon adus yo angel eram. Kok dadak moro rene. Wingi oleh-oleh senenganmu wetengmu koyo nggone Kang Ismanto iki lho. Loro kok Kang Aldi kru iki lho. Ngono kuwi wong welek. Gambare ngene, idune metu nek guyu. Hah, mringinis ngene. Terus merem pisan. Ndang atus kono. Kok Ismantor ndang atus. Ora usah nyeluk isolikatin. Kok Kang Aldi Kreator Ismantor. Yo ngono kuwi celuken ra popo. Heeh. Dani Sulung Mas Is. Iki nyeluk sapa neh? Gah aku ngono kuwi. Kok Vanilla Channel, ya Allah. Kang Aldi delok wong ayu kuwi nek guyu ngono kuwi. Manis. Delon koyo Kak Dani Sulung Vanilla Channel ngono kuwi guyune. Ngene. Ora koyo nggonmu kuwi guyune apa? Kang Aldi Kreator soliate ora sah diceluki. Ora sah diceluki. Ismanto Real Fishing ana mendelep barang jangkrik-jangkrik. Dangadus, tak guyang banyu kok kene longko kok wong wetenge wis lara ngono kok ya dadak nang gone wong ayu-ayu kok Dani Sulung Kang Aldi ora sah diceluk kuwi Kang Aldi Kreator. Lah Kang Aldi Kreator iki ora sah nyeluk Mbak Panila kuwi tekku kok Solihatun Ismanto. Lah dom iki ben ora sah diceluk kok ndang mulih kono anu kono Vanilla Channel Kang Aldi. Terus Mbak Sumarmi, ya Allah, Mbak Sumarmi yo teko. Ya Allah, wong ayu-ayu tok. Iki wong ayu-ayu tok sumpah. Sumpah wong ayu-ayu tok. Aduh, ngebleng konting ini aku mau coba aduh asli ngebleng bar tuh lu wong ayu-ayu tok lu cari ya Allah tekonting ya ya Allah. Ngebleng asli ngebleng HP ku. Ya Allah. Wis teko kene iki tok wis.
Sayonara lho, sayonara nyapo dadak rene nek lho. Kon atus-atus kono kok. Aldi kreator bro, nyapo dadak rene atus. Wis sore. Duh, macet. Bu, macet, Bu. Kliwon picing, lah nyapo kliwon picing bareng dadak rene iki. Wis atus prung e. Nang atus kono sik. Aja campur wong ayu-ayu ngene iki. Duh, ngebleng HP-ku. Ngebleng asli ngebleng. Tekani wong elek-elek ngene kuwi aku ngebleng. Ngebleng HP-ku sumpah. Loh, gak kena digeser-geser. HP-ku. Yo, kayak serung tak wocongnya terus piye ngene iki. Piye iki yo rong tak woco. Urung tak woco, ya Allah. Urung tak woco. Tekan di wis teko nggone Mbak Sumarmi, ya Allah. Mbak Sumarmi yo teko won kliwon san aksan dangalio sayonara banyangalio. Ki grupe wong ayu-ayu sing teko ora sah melu-melu ndang adus-adus kono lho. Kang Aldi kreator. Ndang mulai adus wis sore. Sayonara. Iki yo ngono jan memel iki nek domi kok ndang adus kok. Ndang adus. Kok juh ngene lho, garai Dani sulung neng dingi panila neng ding garai bodoh sing teko ini nih gitu. Mbak Sumarmi, ya Allah Mbak Sumarmi si neng kene cah masih Mbak Dani kene masih Mbak Panila kene Mbak Sumarmi si neng kene Aldi kreator, mantuk. Iki wong jenenge lah. Is mantuk kok yo isik nang kene iku lho. Sumarmi ya Allah, Mbak. Won, mulih. Mulih. Dipakani weduse kono lho. Weduse dipakani. Sayonara, wedhuse dipakani. Aksan. Mantuk. Nah, terus ya obate dimimik. Obate dimimik. Kok? Kondisi ning kae, ya Allah. Sayonara ndang mantuk. Ya obate ndang dimimik kono lho. Kok? Ya Allah, mbone domone uwang langel tok iki piye? Mbak Sumarmi, ya Allah, Mbak Sumarmi. Mbak Sumarmi, rengkene. Adi terapi yoga, lagi ke yuti kok tak kongkong atus ya, angin liram belum ke joan. Itu apa, guyu? Guyu itu miring. Idune metu pisan. Nah, terus kono. Mulih iki nggone wong ayu-ayu. Dani sulung. Lho, Mbak Dani sulung sik nang kene. Mbak Dani sulung. Halo, Mbak. Tekan iki nggih. Ismantor iki nek iki wong angel iki wong angel adi terapi yoga. Iya. Ku ya angel dikon adus ngono wis. Astagfirullah. Mbak Panila cek nang kene wong. Mbak Panila, Mbak Sumarmi Dani suluk isik nang kene. Sayonara mantuk mandi kok
ngomong angel ya mantuk bestitit zeke yager bestitan zeke yager. Halo bang, halo Adi terapi yoga guyu mandi mantuk mandi obatnya nanti mimi sayonara heh domo ikon mulai angel ram kliwon fishing iya tau cahaya nek domo ikon mulai adus kono kok ngalih adus kok Adi terapi yoga mantuk obatnya di mimi we sore ya Mbak Sumarmi ya Allah Mbak. Panila Channel, ya Allah. Sayonara mantuk. Domo iki seneng suwange langel metu wong iki. Adi terapi tekon meh wong iki. Sayonara mantuk. Panila Channel. Mbak. Mbak Sumarmi, nggih, Mbak Danis, ya Allah sik mlumpuk. Wong ayu-ayu sik mlumpuk. Yo, iki grupe wong angel kok apa gak maca aku. Kliwon pising jan kok doyan men. Ngono kuwi babat. Duh, yo. Titan ana wene domo ya angel kok adus angel. Titan ana wene kok. Pancingmu tak uklek-uklek. Manungmu tak cul ning kabeh wingi nek domo ya angel. Aksan barangnya kok ndang adus kono. Sayonara barang iki. Loh. Mbak Sumarmi, nggih, Mbak. Kliwon. Kowe iki lho, Pon, nek diomongi kok. Kok ndang adus kono angel. Mbut Z X Y 2 gawu. Nang adus wis 100 murung iki. Kok klewon pising guyu. Wis 100 murung. Angel ora selek guyune mangap, idune metu. Heh. Dani sulung lho, Dron. Pon kliwon, Mbak Dani suwi. Lope-lope ning aku lho. Lho, seksen ana. Lope-lope ning aku lho, Pon. Adi terapi yoga. Wih rasa dada-dada nih gue Mbak Danis. Karo Mbak Anu ini rasa di dada-dada. Kliwon pising. Guyu miring. Salah. Guyu miring. Danis sulung. Mbak. Mbut T Z X Y Z Spil Sumarmi. Oh rasanya lu ikui kan. Oh rasanya lu ikui. Nah, satu kono sih kok sayonara. Iki lho nek domongi. Kok isek ning kene ya goyang banyu tenan niku kok. Adi terapi yoga, aku wis 100 Kang, tapi ambumu sih lebus. Ora sah nyedek-nyedek wong ayu ngene iki. Kok Sumarmi 81 untune. Iya, Mbak. Delon koyo kliwon, koyo sayonara lho. Widune kuwi wis wala, ora tau adus. Wis adi terapi iki lho 200 tok ya jarine wis 100. Ngono kuwi lho, ora usah kok campuri ngono kuwi. Sambune koyo ngono. Sayonara lho. Nang adus kono. Kok Mbak Panila, Mbak Danis. Mbak iya Mbak kliwon won mulai kok dadak mulai kono lho sik adus Mbak Sumarmi Mbak nggih adi terapi wis adus apa ambune sik kaya ngono-ngono kok Mbak Sumarmi MBOT
SZXYZ Spil Sumarmi. Mbah, lha ono iki. Tak delik ni, ora tak ketokne ketokne. Ora tak ketok-ketokne. Dani sulung beb. Ya Allah. Mbak Dani kulo saiki nyeluk aku beb. Won, rungokno won. San, aksan barang ngene ndi? Rungokno dhewe kuwi. Rungokno dhewe nyeluk aku beb. Mbak Sumar mibut. Ya, Mbak. Sayonara. Ora sadada-dada. Namane to kok panila channel, Mbak. Lon sayonara, Mbak. Panila delok guyune Mbak Panila ngono lho. Ora kaya guyung metu idune kabeh. Adi terapi yoga, mbuh Kang lah, Kang. Ha iya ta mulai kono. Adus-adus kono apa piye? Mbut cekelane kuwi ngono exacted guyu salah guyu idune metu. Heeh, Panila channel ayang ya Allah. Kliwon fishing. Pon, mulai. Tenanowe, ngeraglem mulai. Mulai, sik. Mbak Sumarmi, Mbak. Nggih. Nggih, Mbak. Allah. Kliwon. Ora sang guyu, Pon. Guyu mingkem, idune rasane metu ngono kuwi. Dani sulung. Ya Allah Mbak Dani nyeluk-nyeluk aku ayang neh. Aduh jokasku neng di. Oke. Mbak Dani. Kurica bro lagi ngapain? Orang nyapo-nyapo kan? Orang nyapo-nyapo iki. Buat spill vanilla. Orang sah. Mbut ZXZ spill vanilla ora sah. Ora sah. Ora sah. Ora sah. Wi. Ruko song wa wong ireng jembutan. Wong ireng jembutan. Blo, wong ireng wis jembutan. Sumarwi 81. Halah. Bu. Nggih, Pak. Kliwon won, guyumu lho won. Ora sah miring-miring ngene. Domoe kon adus e angel irang. Kang Aldi kreator HP-ku suwe-suwe tak banting. Bantingen. Bantingen. Nek do mungi pengin campur wong ayu-ayu kok. Bantingen kono. Kok do mungi pengin mlebu ning kene wong ning kene iki wong ayu-ayu karo ganteng-ganteng. Kok banting kan apa banting? Sumarmi bolong pulau siji. Mbak. Adi terapi yoga. Adus. Arep magrib lo bisa. Adus. Zonat abab muhos. Abab kuwi masih enak kaya ini. Ambune kaya ini. Mbak Panile delok nyeluk aku yang. Mbak Danis nyelok aku beb. Mbak Sumarbi mesem terus neng aku. Wis sungkan arep nyelok aku jane. Ja tapi nek gek neng kowe-kowe ngono kuwi. Gek neng dirimu-dirimu ngono kuwi nek nyelok aku yang. Yang. Tapi nek neng dirimu ngono yo isin kok. Kok. Panila. Mbak. Adi terapi yoga. Nyapa dada-dada ning sapa? Mbut J E G Z. Nyapa guyu ning sapa? Guyu ning sapa? Eh. Guyu ning sapa iki? Sumarmi, Mbak. Kliwon bising pokoke lek delok awakmu liwat tak delikno mentoku. Won. Kowe iki wis guyu miring delokan. Ingetan ngene Mbak Sumarmi kuwi lho nek mosok gak iso ngingeti. Wong
nek ayu masih yo mangap ngene idune gak metu koyo nggonmu iki terus mung miring-miring ngene goyu won dulu reaksan bareng yo wong ledangane Papa Jo Musi bukan audio Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Ki ganteng apa elek iki? Kliwon Nur. Lah, aku salah lek ngecer wingi kok pitik babon. Lah mulih. Mulih kono. Sayonar mulih. Siming smil apa smiling critis stay halal apa? Wis 110 Kang. Nur 100 rasa rene. 100 sik. Panila channel. Mbak Panila. Klo Mbak Panila icik ning kene. Mbok info Mbak Danis. Mbak Danis rasa didada-dada. Mbok ya guyu wong ngono kuwi tak rapopo. Adi terapi yoga. Ya guyu wong ngono kuwi tak rapopo. Sukru ru kosong. Wah. Wonge ireng mbuh jembuten. Apa kuwi? Dani sulung. Ora usah nyeluk but kuwi, Pak. Wis rasa diceluk. Ora usah diceluk. Ora usah didada-dada. Ru kosong wong ireng jembuten. Heeh, wong ru kosong wong ireng jembuten kuwi jare mbuh. Nur ae vlog. Ade terapi yoga toke. Toke emuni ben. Kuwi nyapa cetak rene barang kuwi. Nang atus kono lho kok. Omong pisan pindho ora gatek nih. Semiling cerita halal. Males. Ya nang atus. Nang atus kono males. Nang atus. Sayonara. Go yudo omong iki nang atus kono isik ning kene ae. Ruko song wono iki jemputeng. Heeh. Poka Jawa. Buka Jawa mbuh piye mbuh guyu ning mingkem idune rasa ditokno ngono kuwi kok ngene iki garai wong ayu Mbak Danis Mbak Panila Mbak Sumarmi ilang kabeh yo gara-gara kowe kuwi lho Gus Kang Kliwon Nur aku lepas tangan kondang mulih derai ilang kabeh lho wong ayu kok sanada poso Bang iya poso iki bulane Ruko sang wono kiri kliwon piceng tak pasaran aku enor. Won, wena domoi pisan pidu orang gak tak ini jadi karena mubi itu. Adi terapi yoga kene akeh amoy kang. Neng diwi. Semiling ceritis stay halal poso bang poso. Iyo aku poso aku. Poso di poso. Adi terapi yoga ayu. Ayu. Gara ilang kape kok tekani. Kang Aldi kreator opo kuwi gambar asu barang kuwi nang ngale kono ngale mulih kono atus kono gara-gara iki wong-wong ayu ngale kabeh Kang Aldi kreator sayunara tetep ning kene cuk mang mulih kono Dani sulung ya Allah kula delok Mbak Dani sulung kuwi lope ning aku ngene lho waru neng aku jiro lu jumlahi telu sayonara mulih Kang Adi sana ada poso bro poso buslani poso ibulani kliwon pising wina terhangil won terhangil wiki Jessica YP halo bang nge halo Jessica iklan apa itu iya saya tak tahu kowe tak delok sik ngene. Adi terapi yoga. Wis rasa dada ning sapa? M Ganjar, halo, saya Ganjar Pranowo lah. Ki Mbak Ganjar nggih, halo Pak Ganjar. Sumarmi ya Allah, Mbak Sumarmi sik ning kene. Terusun Mbak ya. Canada spill kelapir. Apa slip spill kelapir Kang. Adi kreator iki serasa mulih kono. Kok yo kliwon fishing banyu kecer salah ngombe kliwon. Diomongi pisan gak kenek.
diomongi pindho gak kena, diomongi ping telu sik neng kene. Nek diomongi kondang adus ki adus won. Obate ndang diombe. Ben orang repot nih kancane ngene iki. Kang Aldi kreator, klo dulurmu. Kuwi ora ndang adus-adus nek diomongi. Kon ngombe obat iki terkadang sedina kon ngombe ping telu, diombe kabeh. Sumarmi, Mbak. Dalem Bang Tarto kulo. Pon krungokno won, tak celuke dalem. Sayonara. Duh, iki ya pancet angel, wong angel-angel iki kan. Mbut guyu tok kuwi domo yo. Wis mantuk ril fishing dek iki piye to ki? Mantuk. Seret nang ora gelem mantuk. Ndang mandi. Jessica YB Bang, jangan marah lagi puasa. Bulan puasa, bulan Ramadan. Nggih, saya ndak marah. Ndak marah. Ismantoril glo. Guyu, merem, untune ketok pisan. Adi terapi yoga. Eh, iki tambah yo guyu meringis. Untune ketok pisan. Dani sulung Mas. Ndak Dani sisik neng kene. Di Aldi. Di won Mbak Dani sik setia. Pacare Mbak Dani sik sapa kek? Lewat. Lewat. Sapa kek jenenge? Wah, ali ya. Aku nek wong elek-elek ini gak tak iling-iling. Dani sulung. Heeh, iya ya, Pak. Kang Aldi kreator sing diombe jane apa dhisik to Darto. Kowe kuwi lho, ya Allah. Hah. Angel-angel pon. Kowe iki angel. Sumarmi, Mbak. Kliwon fishing. Ora sang guyang-guyu won. Dani sulung. Mak. Kang Aldi kreator. Lho. Sayonara. Lho. Kliwon neh. Sayonara neh. Aksan neh. Pising Ismanto neh. Ngene iki lho. Mbak Vanila. Mbak Dani Sileng, ayang aku kan. Ya Allah. Kang Aldi kliwon Ismanto Aksan sayonara delon wotonen kuwi. Nek gak iso maca tak wacak nih. Ayang aku kangen kuwi Dani Sulung. Mbak Dani Sulung ning aku. Mbak Sumarni, ya Allah guyune Mbak. Sampean wong ayu tetep guyune apik kaya ngono. Kliwon fishing guyu. Kliwon delok dhuwurmu kliwon. Won delok dhuwurmu lho nek guyu. Seje adoh karo awakmu. Kang Aldi kreator kuwi gambar apa ngono kuwi? Wis rasa didutuk-dutukno. Oh, nyepet-nyepet iki. Nah, Ismanto neh. Sumarmi, Mbak. Vanila. Iya. Aduh, rokok juga lo ngasean. Vanila, Mbak. Vanila. Ayak. Mbak Vanila lagi nyeluk aku ayam. Ya Allah. Mbak Vanila nyeluk aku ayang. Kang Aldi kreator nyapon nek zoom iku sing angel-angel ku ngalih no tuyul minggir aku ora minggir aku mlebu he adus burung iki gone wong ayu-ayu iki gone wong ganteng-ganteng iki adus burung tuyul cara ini bareng tak kei kaca mlayu Vanila channel wis kaku ketemu anu Mbak yen kaku nang mengki kula pijeti mengki. Kulo saged mijeti weteng. Saged. Saged, Mbak. Adanis, ya Allah. Guyune ya Allah, Mbak Danis. Tuyul, yul, yul. Piye? Won, piye kabare? Won iki tak kon adus kono. Piwon to iki? Jembok celuk iki won iki to. Kliwon.
Takon adus ya. Eret-eret ngono adus. Angel eram omongane di terapi yoga kuwi ya ngono. Isih ning kene ae. Kok kon adus ya angel eram. Ampun wis kurang-kurang dino adus. Mbak Sumarmi, Mbak. Mbak Sumarmi. Ya Allah. Duo BFDI. Halo, saya bukan Jawa ya. Lah bukan Jawa gitu, aslinya aslinya mana? Aslinya mana? Salam ya buat yang di luar Jawa. Ki kang wong ayu-ayu tok, ki wong ganteng-ganteng tok. Salam ya, halo. Tuyul. Tuyul. Ora sotah kakule. Ora sotah kakule. Ora sah nyeluki ngene wong ayu-ayu ngono kuwi. Kok ngedomong ya ngelerang. Adus ya adus, sabunan. Nek campur wong ayu-ayu ngene iki. Panila channel Mbak No. Mbak Panila. Mbak Panila. Kliwon bising. Nyapa to, Won? Won. Nyapa to iki nyapa? Lewat, lewat. Nek lewat ki lewat ae rasa mumpar mampir. Ismanto real fishing, domongi. Nek lewat ki lewat ae. Kongkon adus ki yo ndang adus Aldi Kreator. Ndang adus wis, ndang adus. Danis Sulung, Mbak Danis. Halo, Mbak Panila. Ya Allah, lu won, delok dhewe won, di Aldi Is Ismanto delok. Mbak Dani Sulu, Mbak Panila cek neng kene. Ya, niki gue sih ketambahan nih sopo nih. Mbak Dani Sulu sih neng kene. Tuyul, Yul, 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 adus burung. Pupuran gue terusan, gue terus pupuran, ojo terus ngono kuwi. Adi, ayo, nanti mimi nabi satus obate, liwon, atus, sawi ngeram itu kau natus ngangil ram, neng jeding lo dihitungi, arm nyidok orang lek liwon, ngono gue si cilo lo terlupa per lima enam itu baru songo sepuluh, banyune cebur ini ngawai lo dihitungi. Si cilur itu lupa per lima enam itu baru songo semua nak kelar gue dok kelar di balai ini nih 500 peti ini garu banyu mana angin yang ramai konatus. Mbak Sumarmi, Mbak Sumarmi Ismanton nih adik terapi yoga nih Mbak Danis dulu ayang datang ke ya Allah Mbak Danis. Won, kliwon, di, aldi. Aksan barang ini dia. Huh? Mbak Dani sih perutnya sakit, terasa kok ganggu. Mbak Dani sih perutnya sakit, terasa kok ganggu. Anu mbak, balsam kan tadi kalau mbak diusar-usar nih. Ini kalian diambu-ambu, mungkin kalau pijeti mbak. Mungkin kalau pijeti. Angkrik enak duduk Dani Sulung ayam ngerti ya Won Won hilang apa adi terapi ya mantuk Mbak Sumarmi Mbak Sumarmi Lewon nah Tuyul nah Ismanto nah Panila channel Mbak Kliwon, Won, Ismanto, Tuyul, Won, Kliwon, Mbak Danis kisik neng kene. Ini jokas gue. Nur, Nur, Nur AE Vlog. Nur AE Vlog, masak, masak, masak. Masa lewon fishingnya apa dadah barang wi dadah karo sapa
Dani sulung beb ya Allah kelompok dulun wocon ngisor muwon won kliwon wocon ngisor mu Dani sulung nyeluk aku beb Dani sulung lu nyeluk aku beb wongi nyeluk aku beb won krungu morawi tuyul nyapo tetak guyang guyu Ismanto real bising nyapo tetak reneneh barangki Nur Ae, masak, masak. Kon masak kono lho, masak. Cuk mang dikongkon masak angel eram. Lewon wishing. Domongi kok cacuk-cacuk domongi. Wis elek guyune miring. Mule. Di Aldi. Mantuk, Nak. Mbak Panila. Halo Mbak Vanilla. Kelawan delon won. Wong nek ayu ki guyune ngono kelawan. Di Adi. Terapi. Adi terapi guyune delon nek wong ayu. Mbak Semarwi. Yul. Apa Yul? Makasih yo. Padha-padha. Vanilla jar Mbak Vanilla. Mbak Kliwon terah memel iki won. Angel-angel won iki. Story musik assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muniah Danti assalamualaikum Mas Muniah Danti hadir selamat berbuka puasa. Nggih, Mbak Muniah matur suwun. Selamat berpuasa ugi kagem jenengan. Nggih. Kliwon fishing aku tak jeger ngerayu ngerayu. Won. Adus, adus. Dan Kliwon Aldi iki golongane wong angel-angel. Story musik kirain Nur Ae cewek. Cewek mas asline niku nggih cewek. Nur AE vlog. Wis ora apa-apa. Bang Kliwon misu, misu wis terserah ora apa-apa. Kang Aldi kreator dadah. Wis dadah-dadah karo sapa ngono wis terserah. Yang penting ora karo Mbak Dani Sulung, karo Mbak Panila, karo Mbak Sumarmi kok. Dani Sulung ayang tuku SU. Ya Allah. Di Aldi kuwi lho ngisormu delon, ngecormu delon. Ngejak tuku es. Kang Aldi dadah-dadah nang sapa kuwi? Kliwon bojo. Wah kak kak kak. Wanila jan. Ya Allah, Mbak Sumarmi, ya Allah. Won kliwon delok ngisormu. Ngisormu sing kowe nulis wah wah kak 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 lho. Bandingno guyumu karo guyune ngisore wong ayu-ayu ngisor loro-loro lho. Kok Nur AE vlog story musik aku nyimak di sini saja. Yo terserah. Panila channel ayang ayu lah gladran ya Allah. Sayonara iki kok ya sik balik rene neh. Tuman. Kreator Adi. Dani Sulung ayang ayu ayang tulit-tulit kae. Ye, engko tak tumbasno Mbak Dani. Tak tumbas, no tak tumbas, no. Ya. Kang Aldi kreator iki lho, iki rebokene sapa stiker elek-elek ngono kuwi. Sayonara, wis stiker elek-elek ngono iki rebokene sapa ngono. Nangiso padha anakku ora orang sakne aku. Duwe permen ora tak kene. Tuyul, kowe engko piye nis? Atos watangku lho. Lho. Ngene Yul, Tuyul. Nek Mbak Danis karo Mbak Panila karo Mbak Sumarmi wetenge atus aku sing mijeti. Aku sing mijeti ora sa melok-melok. Kok Yul, Tuyul. Adi kreator, nyapa wae dadak rene? Sayonara, kok dadak rene nek yoan.
Kang Aldi Krater. Wis mulih kono. Domo iki kok. Story musik piye to? Guyu. Arep nyeluk sapa kuwi? Guyu merem. Anu lho, story musik lho. Piye to? Guyu. Wis ngene. Untune ketok sing dhuwur. Sing dhuwur lho ketok. Wis karo merem. Nek merem iku ditinggal kancane. Iki wong nyapa to dadak nyeluki panili barang iki. Heh. Mbak Sumarwi. Halo. Nur AE, dolele ala atos diambu dhisik. Empuk jare. Iya, terserah kono. Sayonara. Napa? Kang Aldi wacana ngasih bodo riyo. Bu, orang ngurus kliwon bucing, Bu. Mbak Panila. Aku segah yang moco nih, gue mau ngelek-elek ini segah. Muniah Danti mas aslinya orang. Mas aslinya orang Sol ya mas. Iki wong ayu gitu ya. Gitu ya ayu berapa Nur A.E. Muniah Danti ki ayu berapa wong. Mbak Sumarmi sih nih gini rek. Aduh blank. Blank. Apa ini? Halo. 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 Bojoku telepon. Bojoku telepon. Bojoku telepon tibae. Bojoku telepon. Oh. Halo. Oh, Mbak Danis bae. Satu nek bojoku. Halo. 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 Mbak Dani sulung sik telepon sik. Iya, Mbak. Iya. Ya. Mbak Sumarmi kapok ditelepon Mbak no. Ora, Mbak. Mbak Dani tibake sing telepon. Heeh. Mbak Dani sing telepon. Mbak Dani, halo nggih. Nggih. Heeh. Mbak Panila engko ae sik nek telepon. Ya. Ya, gentenan ya. Mbak Dani, engko asik ya. Papa Jonya apa dadak rene iki nggone wong ganteng-ganteng karo wong ayu-ayu. Minggir. Kok atus burung nek 200 nang atus-atus kono Papa Jo iki. Mbak Panila, halo. Mbak Sumarmi, halo. Isik neng kene iki lho. Papa Jo iki nggone wong ayu-ayu karo wong ganteng-ganteng. Nang atus kono sik. Kok pon mulai. Muli kono lho. Angel iki. Angel iki. Angel-angel won iki won. Papa Judik Marmi. He he he. Adus burung ngono kuwi engke kok nyeluk dik dik dik. Kok. Wes. Nek iki grupe wong ganteng-ganteng karo wong ayu-ayu. Nek koyo urung adus koyo Papa Jone ora rasane. Kok. Mbak Danis. Mari iki video call ya. Karo gentenan karo Mbak Sumarmi, karo Mbak Panili. Nur AE. Wes. Oh. Wes OTW nang pabrik kerupuk. Ate Riyoyo oleh sak pabrike kena gawe riayan. Siap-siap wae tak ijolno kerupuk tenan pean. Terus piye? Bojoku nesu tenan iki. Asli nesu tenan iki. Bojoku asli nesu tenan ini. Goro-goro Papa Jo barang iki.
melok rene barang nyapa to. Kok. Melok rene barang. Adus-adus kono lho dadi mimi obate. Aja terus dolan ning kene ae ngono. Dan dolan ning kono ngisor-ngisor sawah kono ngandekane sawah kono. Ora sampe melok ning kene wong ayu-ayu ngene iki. Yo pas bingung. Kok. Nah, terus sik. Ganteng, ganteng ning kene iki grupe. Ganteng-ganteng ning kene iki. Kok. Bang, adus-adus kono. Mbak Vanilla, halo. Sik ning kene Mbak Vanilla. Ya Allah, Mbak Vanilla. Ya Allah. Wis manto iki ya dadak ning kene, mule. Adus. Iki jok mangane diomong kon adus angel ram. Kok. Iki sak dulur karo papaju, angel ram kliwon. Mbak Sumarmi. Bapak Nila. Halo. Mbak Danis. Ya Allah. Wong ayu-ayu sik mlumpuk ning kene iki lho. Sing elek-elek ndang aliyo. Papa Jo kliwon mulih, gesakan mulih kono kliwon. Jakan mulih Papa Jo. Kok. Jakan mulih. Adus-adus kono. Obate diombe. Sing gone Papa Jo sedina ping 4. Gone kliwon sedina ping 5 diombe. Wis tak cepak ning kene. Kok. Mbak Vanilla, Mbak. Ya Allah, Mbak Vanilla. Mbak Sumarmi. Mbak Dani sisi ning kene, Mon. Mon. Deloken mon. Cu, Papa Cu. Deloken. Mbak Dani sisik nunggoni aku. Mbak Kliwo. Mon. Ya Allah, wong ayu-ayu sik ning kene kabeh ternyata. Nih, mon deloken, mon deloken kuwi lho, mon deloken. Cu, Papa Cu deloken. Wong ayu-ayu tok ning kene iki. Yo. Ya Allah. Mbak Sumarmi. Mbak Danis lu, ya Allah Mbak Danis nyulung nyelok aku ayang meh. Jo Papa Jo deloken. Deloken kuwi waconen. Nek gak iso waca tak waca nih. Danis lu kuwi nyelok aku ayang. Allahu Akbar. Mbak Vanilla, ya Allah Mbak Vanilla yo sik ning kene. Alhamdulillah ya Allah. Ya Allah. Yo Jo, Papa Jo, Ril, Ismanto. To, Manto, Ismanto. Jo, Papa Jo, pon kliwon. Deloken seksenono kuwi. Nyambut gawe bareng iki wingi tak kon ngombe lho wisan obat wis tak cepakno
kok yo sik rene iku jane nyapa to. Hah. Oh. Domane seneng wah ngelangel kabeh. Nyambut gawe, selek guyune koyo ngono. Delok dhuwurmu, gone Mbak Sumarni nek guyu ngono kuwi nek wong ayu. Guyu itu nih metung. Mbak Dani sulung, yo Mbak Dani suyung lo, sik lope-lope nang aku ngomong-ngomong ngono kae. Ngomong-ngomong ngene, jo papa jo. Delok Mbak Dani sulung, ngomong-ngomong nang aku, warune delon. Oh. Nyambut gawe nyapo dadak rene barang, Martinus lambang. Hah, nyapo? Wis adus purung kengke. Lorong atus nang mulai kono sik. Darmanto isine lho. Yo, yo. Oh, wong memel-memel iki. Wong elek-elek. Adus kono sik. Oh. Nyambut gawe guyu, untune metu. Yo, gila iki. Ismanto fishing guyu merem pisan. Adi, guyu mangap idune metu. Nyambut gawe mangan. Lho, sampean luwe. Oh. Dah. Yurike Simon tok tok tok. Nggih, monggo mlebet Mbak Yurike Simon. Riko. Guyune welek. Panila Mbak Panila. Mbak Panila sik ning kene. Allahu Akbar. Mon, delon mon. Jo, papa jo. Delon, kuwi delon. Dani sulung ayang ya Allah. Jo papa jo delok niku lho. Ayang lho Dani sulung nyeluk aku ayang. Hah? Di Aldi di Rico delok niku lho. Mambengi jan ngipi apik tenan. Jan ngipi apik tenan. Wong ayu-ayu jan iso ning kene tok. Vanilla channel ayam ya Allah. Di delok dulu di Adi. Dani sulung ayang ya Allah. Bud nyambut gawe lho delok wacanen dhewe dikira aku ki anu Rico carane dadi moderator bro. Moderator ki piye? Kliwon won nyapo wi dadak rene bareng won. Yo angin dadak rene bareng yo Martinus Kang Adi kraser. Kowe ki nyapo dadak rene kabeh. Iki jane karmu piye to dikongkon adus rada adus. Kalau papa jo wis adus kok. Tapi sawi ne ram gae. Adus. Adus iki padha mek kowe iku lho nek adus. Papa jo ditungi nang ember. Nang ember ditungi disiram ngene. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 terkadang sampai 100. Ayong. Oh. Won gloken won. Polda Metro. Aduh, iki tekan Polda Metro barang. Hah. Polda Metro. Polda Metro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Polda Metro. Sopo sing lapor ngono? Ora, Rico ora bisa bahasa Jawa. Oh, gini Mas Rico. Di sini tempatnya orang ganteng-ganteng seperti saya ini. Gitu loh. Yang jelek-jelek seperti Papa Jo lewat gitu, nyambut gawe lewat gitu, seperti itu, Aldi Kreator lewat, Kliwon apa lagi itu, Dani sulung Papa Jo ora sah diceluk. Ora sah diceluk kuwi. Kok
Uang rata wadus menurutnya celok. Lu rupanya ini kelek ini dan kelek. Kelek ini. Orang saya diceluk ini. Martinus Lambang lagi guyang mobil ki malah nemu koyok ngene. Guyangen ora apa-apa. Nggone wong ganteng-ganteng karo wong ayu-ayu. Guyangen. Mobil iki terus tak kon guyang nang njaba kono nang guyang. Sing resik nang guyang mobilku kuwi. Ndek ngene tak kon guyang papa Jo iki wong gak gelem. Saiki guyangen mobilku. Arka desa, bang sabar bang, ini lagi bulan puasa nanti batal puasanya. Ya, ini bulan puasa ini. Ah, kliwon wising, cetuk untungmu toh. Apa gue, eh? Kok? Raihan sah, sahru rajab, gih P, notok. Biar nyampung P. Panila jana, ya Allah mbak panila. Angin Kang Aldi. Yo kuwi celukan ra popo kuwi, Aldi. Bapak Jo nyapa dadak rene barang neh iki. Adus purung ngene. Riko ora bisa Jawa. Oh nggih, sepurane nggih. Kalau ndak bisa acara mohon maaf. Polda Metro. Polda Metro. Sehat Bang Os. Siap, sehat. Atasi yang namanya ini, Bapak Jo. Terus Aldi Kreator. Terus siapa lagi Kliwon. Terus pokoknya si wong elek-elek ini tolong di an tolong di beresin ya. Oke. Beresin aja. Enggak apa-apa ini. Nyambut gawe barang itu. Enggak apa-apa itu diberesin semuanya aja. Ya, oke. Dani sulung Mbak Danis ya. Sing ketok tulisane Mbak Danis, Mbak Sumarni karo Mbak Panila. Mbak Danis ne won kliwon delok wonten dhuwurmu kuwi kuwi dhuwurmu kuwi won kliwon won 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 kliwon delok dhuwurmu ayang terus gambar ngene-ngene won Mbak Danis kuwi won nang aku kuwi Jo, Papa Jo, inget ono kulo. Nek gak iso maca, tak wacak nih. Dani Sulu, ayang, gambar ngene lho. Jumlahe siji loro telu papat. Allah, jan wong-wong yo ora percaya. Tenan wong-wong yo ora percaya. Angin banyak gaya sayang. Angin iki pelanang apa edok? Papa Jo wis ndang buka. Iya, yang buka kono nek bariam. Nek bariam terus buka. Ora sah ndeloki wong ayu-ayu ngene iki. Ya. Oh. Nek sawanen. Ya. Nek sawanen. Sambut gawe. Yurik Simon. Wis to, wis cukup. Yurika sing nampil ana wedok iki. Ayo bae lek iki nek wedok. Sik tak delok sik. Wisane iki ngono tok sik. Tak delok sik. Ketok yo. Ayo iki to. Angin. Kuwi wong angel-angel tok kuwi. Kang Aldi barang wis bantingan Kang, HP bantingan ora apa-apa. Bantingan. Nyambut gawe, kelekmu mambu simbuan Kang Darle. Mas yo mambu sembuan. Lho nggih. Golek ana to? Mbak Danis, Mbak Panila, Mbak Sumarmi nyeluk aku ki. Yang Adi Kreator banting HP ku.
bantingen bantingen bro ben kliwon fishing wes satus buka iya entah buka kono wes wes nang buka kono Bunda Jessie, halo Bunda Jessie. Pripun kabare? Bunda Jessie. Mohon maaf, sareni sampun badhe maghrib, sudah mau berbuka puasa. Mohon maaf bila kata-kata saya kurang sopan. Intinya saya suka bercanda. Apabila ada yang marah-marah, mohon maaf. Apabila komen saya tadi kurang berkenan di hati jenengan sedoyo, mohon maaf, ge. Sedoyo mawon. Mohon maaf, saya cuma ingin bercanda. Tidak ada maksud apapun. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun rawuhipun. Matur suwun rawuhipun. Dukung channel istri saya. Nggih, matur suwun. Masa tonggo suwun. Doa terbaik kagem jenengan sedoyo.